pisang sudah dimasukkan. Pisang. Tehnya hanya dua, Bu. Hah? Tehnya cuma dua. Kok dua? Sama air putih. Oh, anu dioplos ya? Ya. Oke. Tentara kok ini? Itu. Pak polisi ada? Itu. Rok-roknya nyar terus. Waduh, nyar tok. Tuku kain 100.000 dapat rok 3. Oh. Nanti coronanya hilang, Pak. Corona hilang, Pak. Bismillahirrahmanirrahim, ping telu, Pak. Corona hilang. Anti corona. Makan anti corona.
Oh iya sudah. Gengge. Anti corona kok delok nang wong maneh awak dhewe iki kan. Iya anti corona. Lu dinten loro cuman. Nggih. Mas, nggih Pak, nggih. Pak, di Alfa TKI ben coronane ndang ilang, yo. Atene makan Alfa TKI ping 1 seket. Nggih. Ayo. Yo, anti corona, anti corona. Itu. Ayo, ayo. Si. Iku anu ngombene. Mana? Kurang biro. Wis, sampeyan utawa ta? Wis, panganmu cek akeh ora biro. Betul apa sih? Betul apa rek? Kopi. Delok iki apa sih rupane? Nene. Wala piroan ngene iki. Piroan. Duh, metese kon. Mau lah mesti siji mau. Wong ngene kok siji mau. Ya tak tuku rek piroan iki piroan. Mbayar Bu. Lho piroan. Lho iki lho. 10.000 larang ngono. Piroan iki piroan? 10. 10-nya tuku 10. Waduh, ye. Marhaban ya, Mas. Jenenge iki jenenge, jenenge mancing iki. Sing tuku sik senggel mana? Senggel, Pak. Eh, sing tuku maksude. Hei, buka 15 dah Sam. Wih. Menik Sam. Menik Sam. Iya. Yuk. Dan 15 lah terus. Ini dah jadi lebih. Oh iya. Aku sih yang nangani tubuh orang ini. Kau melawan, bu mikul tiap hari. Pak, bapak, Pak, Niki Pak, kayak buka Pak. Ngatik Pak. Si Karo tak sanggup nangani. Ini ada, dan ikut ini kejang. Oke Pak. 25.000. Mas kayu tak Bu? Enggak. Iki itu. Ya apa Pak? Urung payu tak Pak? Urung payu Pak. Dicetik tunggal TV Bu. Ketingi kok di yang masih tok sih Pak. Kok di yang masih tok sih kok gak loro. Panggini wala. Gak sampean kekno Pak. Sajane dikekno ae gak apa-apa timbangi. Timbangi loro karo gak payu kabeh. Oh, jadi dibuang ya, Pak? Nggih, mboten. Lah nopo? Omahe Pak, omahe? Punte to. Ya Allah, bedino entek tapi lek tetel kayu. Nggih, terus mau wonten apa dimasukkan? Nek tembo satu utawa nek mboten masuk. Oh, lah terus sampean muli ya mlaku tok ae. Mboten. Oh, numpak. Nek dalih kita mut kol. Oh. Derek kol lho dalih. Oh, nggih pun. Nggih pun nggih. Nggih kula mari kita ngutus selamatan lho. Nggih, Pak. Nggih, amin. Corona, Pak. Corona. Ben nang ilang, Pak. Ayo mikul ayo bayangno. Lah ayo tiap hari mikul ngono. Aduh, ra tego. Itu mulai tahun pirang mulai ngirim tahu mulai itu ya kok sudah tak lama tiap hari ini gitu. Anu Pak iki kursus Anu. Ini Pak, Pak. Dalam. Aduh. Komando. Pinggir ah. Jadi gini tuh lo mikir di on dikira ono sepeda. Pak. Dibuat buka. Mbak. Apa kon wingi gak gelem le? Ah, wingi ku areken wala, wong jeneng wingi ku areken ya dilokno lek wong. Mene aja arek ya, Le. Ini, Pak. Bu, nggih. Pun dibuang nggih. Sok orang. Bu, nggih, Mas. Mari, nggih. Nggih. Ngopo ayo? Matur nuwun, Bu. Nggih. Nggih, aku mah kayak perasaan ono banyu ndik dos. Lah ini kok gak ono. Pak, nggih, anti corona. Corona ben ilang. Ben. Ayo Pak, ijol cilok. Oh, ijol cilok.
Isi terus teh. Iku bapak ikut minta orang. Bapak. Melok jalok orang re. Jalok orang. Jove orang. Kena kuai bro. Hari ini Pak. Hari ini Pak Pri. Pak Pri. Reda Pak Pri. Niki Pak. Pun dibuang ge. Pak, iki banyune anu ut. Kanca-kancaku ya. Ayo. Ayo Pak. Yo. Dibuang. Ah, iya. Sehat. Hah? Sehat. Eh sorry yo, gak iso Jawa saiki yo. Temanku di Sampurna bagian engineering. Iya lah, kepada yang ngono janjuk ya no. Buat buka anti corona. Amin, amin ya robbal alamin. Kok yo ditunggak noti api isir. Wong wong kok yo saya panjat ngelok ngelok. Tunggu nih kurang ngake pak. Apa? Aduh, iya. Pak, anti corona dijamin tidak mabuk. Anti corona dijamin enggak mabuk. Loh, kok itu apa? Kok dibuang nggih, Pak? Kita do, Pak. Pun dibuang ke Pak, ditedong ke Pak, buat buka ya Pak. Pak, sepuntennya sing kata, dibuang, dibuang, pun dibuang. Aja guyu tok untune ketok iku lho. Iki op, om, op, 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 om. Pak, jangan dibuang. Jangan dibuang. Ini anti mabuk juga anti corona. Ya Pak. Buka. Pak. Nggih, Mas. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Pun dibuang nggih. Nggih. Yo. Hai, buka, Bu. Rene yo. Rene yo. Apa mulut. Oh, jalan cepet tuh. Makasih, Bu. Nggih. Anti corona. Lemu ijol cilok. Ayo. Ayo. Iki lho, Ri. Ri. Ini Ri. Ri. Anu kok kula acara rejeki, Bu. Napa? Kula metu mboten, Bu. Walah. Aduh selip iki ngene. Selip. Aduh, selip, Cak. Insyaallah saiki enggak, Pak. Tapi gak tahu dikuak sih, Pak. Boten toh. Dikuak, Pak. Itu mintanya. Pak, ndang ngale, gak oleh berkerumpul, jaga jarak. Gak oleh gak kayak masker, kudu gawe masker. Gantian. Ini ke Pak Nik. Ya wes, cabut terus, Bu. Nggih. Aduh, mangkane sampean. Lagi. Amin. Nggih, lan niku nasihat Pak. Enggak apa-apa, silakan. Nggih. Niki Bu, nyale jali. Iya. Berdoa ya, mudah-mudahan corona jendang hilang. Nggih. Kon Rene, lapo ngakuk-ngakuk. Are. Oh, lah iya tengah kayak kita tengahmu. Pak, niki Pak. Kene Om, kan ana Om. Air. Nasi. Bukan ini. Enggak. Ini Pak. Ayo, ndang ngale, Bu. Biar enggak macet. Cukupnya situ, Pak. Ini, Pak. Ini. Sabar. Saya bapaknya sepegang biar anu ndang ngale. Niki sedakan bapaknya. Sabar. Ini ya. Aduh. Tangan kiwa ya, Nduk.
Tangannya hentakan geringgingan sih, An. Jangan dibuang ya. Niki Pak. Nggih, amin, insya Allah barokah, Pak. Pak, aku lek masak iki sampai nangis-nangis, Pak. Tolong, Pak. Nggih. Kamu belum? Airnya sudah? Ayo, ayo. Bapak ini sudah? Sudah. Oke. Oke, laris banget ya Allah. Dukun tuh endi ta langit iki, Rek? Kok iso dadi laris kok ngene yo? Aku entek. Yo. Sebentar ya, sabar ya. Pak parkir. Tenang, Kir. Sabar ya, Om. Sabar menanti. Itu Pak, itu Pak. Itu Pak, itu Pak. Ayo, Pak. Yo, nang aku lak mlayu-mlayu. Ya. Pak. Wes, Pak. Nggih, Sun. Pak, bismillahirrahmanirrahim. Ya apa carane corona ilang ngono lho, Pak? Yo. Nggih. Ilang aku. Yo, iya lah padha doane bareng-bareng. Oke, Pak. Nggih. Ijol sate, ijol sate. Ijol sate. Niku, Pak. Anjir jam tangannya aku, Bro. Nggih, Pak. Nggih. Ini, Pak. Oh, sudah. Ya. Ini menaik, Om. Nasi rasa bau sate. Bau sate, bau sate. Ya. Jangan khawatir, makan dekatnya sate, pasti bau sate, bau sate, bau sate. Bau sate, bau sate. Enggak ono wis mari, sate-sate tok. Yo nang aku. Ojo dipul niku. Hah? Siap lagi. Tinggal entek. Terima kasih. Ya, Pak. Ayo, Bro. Ojo omong-omong yo rek nang calone bojoku lek aku blades ngene yo. Iki burung nang kok. Yo. Ngomong tenang. Kok iso jekan kok jekan. Matur nuwun nggih. Matur nggih. Alhamdulillah. Iki pokoke kula mboten saged nyabrang, Pak. Nggih. Tekan jalan iki kok. Nggih. Heeh. Entek ta? Ojo karo sing mboten saged nyabrang niku. Sama kan pakai pasir. Sing wis nang mundur, Pak. Sing wis nang mundur. Sing wis nang mundur. Lah niku, mboten saged nyabrang lho, mboten kacang niku. Mung ngono kok raja kok njebokno ya. Lah iya tekek ora ae sanjene. Oh. Ya, Om. Jangan dibuang ya. Nggih. Eh. Rendah. Saya je tak dipangan kak apa? Pas habis hilang. Habis pak ya? Habis ya? Habis. Ada. Masih kakek nungguan aja. Habis pak. Ya Allah. Cepet lemu. Cepet lemu.
Waalaikumsalam. Kari gue nih lah. Oh, pakai. Monggo ke Pak. Mono-mono. Nggih. Iku sekarang ku masak kepala ikan to, ikan segar. Terus, waduh pokoknya makmi, enak-enak pokoknya. Masak. Enak bukan berarti mewah. Apa? Ya enak bukan berarti mewah. Lu, enak tapi mewah sekali. Mewah. Karena apa? Yo, ada. Rupi lu mewah. Kata-kata itu ini. Yo po. Larang. Aku gak butuh larangi, seperti meriah, nyaman. Sekarang saya tak utama no ikan asin ono, cili-cili. Terus ada gede titik ono, iwak kelotok. Terus lo ono meneh pak, ojo ngenyek sama yang ojo buyu-buyu bising. Terus kepala ikan kakap besar. Itu sampai tadi beli tadi, papat. Terus margono ono ayam kare iwak kampung pak. Serai, rumokan.
terus terus ono iwak sih rada setengah gawe pecut lele ono iwak brengosen ono dadine iwak laut tok sing urusan banyu-banyuan iku piro iku ono iwak klotok iwak teri iwak asin iwak lele lan iwak kakap lho ono kabeh daging ono sik sak iris tapi lho iku kan oleh tuku rendang kemarin ono kabeh di oma masak lodeh ono urang lodeh tak kei urang tak kei terong bagian lemes ono tahu kan ono belungi ono ulang kak pokok ono tahu godokan ya ono tahu godokan ya ono kole untuk minum untuk buka puasa kole walu gedangi tak goreng terus gedang hijau tadi bu oh ya ora ta tadi itu bu gedang hijau untuk gedang goreng ora gedang gedang goreng dhewe masak sok mas bu yo mak awak dhewek ta yo opo mak iki anggite sembarang iso amek mak promosi pancet ae gak payu mekan ora tambah dilem wong tambah dilolokno